Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi asma'in wa salaman tasliman kasiroh amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajah litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim, annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para ulama, pangarsa agami ingkang kepareng rawuh, Bapak Haji, Ibu Hajah, Bapak Ustadz, Ibu Ustazah, sedaya menengkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bini sepuh, adi sepuh, kasepuhan ingkang dahat kinabekten, ingkang kepareng lenggah, Bapak Lurah sepuh saking Dongpit, Bapak Lurah sepuh saking Karangudi, Mbah Carik sepuh, Mbah Bayan sepuh. Nah, jane ya cek enom kabeh ning diarani sepuh mergo pun purna. Lah ya sing enom mung kari lurae tok. Ingkang saestu kula bektosi, Bapak Ibu tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, linangkung pangomyong pangarak temanten wingking saking Ampel Wuluan Kabupaten Jember. Niki sing nang ulem lairane wonten mriko, lenggahipun wonten ing Magelang. Ingkang saestu kula hormati, welok niki, haah. Keluarga ageng, harta laras ingkang kinurmatan, anak-anak kula karang taruna muda-mudi ingkang kula tresnani saha kula banggaaken, linangkung keluarga ageng Bapak Suyono. Hah, Pak Istri kelakon mantu. Alhamdulillah, haah. Bapak Ibu Suti ingkang hamengko ing gati, wong dalung asu Hendri ingkang kebak ing kabagyan sori daning pangeran. Muslimin muslimat rahimakumullah, meruakani atur kawangsulan malih nggih. Siang niki sareng-sareng kita syukur kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, muga-muga kenikmatan kanugrahan paringipun Allah ingkang sampun kita tampi saestu mbekta dhateng kabegjan kamulyan, gesang kita sami wit ngalam donya langkung-langkung benjang wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin. Waosan shalawat salam bikauli Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala, cakepane Mbah Carik mantan iki elok. Sayyid Sayyidina Muhammad daimatan bidawami. Thank you.
saben-saben wong tua niku bangga karo anak. Ngono Dik Sri, dirungokke tenan Mas Suhendri dimerengke sing temenanan. Saben-saben wong tua ki seneng anak-anake nampa kamulyan. Anake dadi lurah, mboke pake melu seneng. Lah iya ta. Anake dadi bayan, mboke pake melu seneng. Anake dadi manten, mboke pake yo melu. Tibake wong tuwa niku bangga karo anak. Ya mung pesen kula karo Dik Sri Wahyuni Mas Hendri, dadi anak sing iso mbanggake wong tuwa temenanan. Sok-sok awake dhewe dadi anak agek nampa kamulyan sithik, ngene kok karo mboke pake wis do. Coba rek ya, anake nyambut gawe, anake nyambut gawe, mantune nyambut gawe. Kamangka anake ya wis di anak. Keri-keri anake dibrukke mbae, ngono enek ora, Dik? Lah. Lho niki tenan, wong tuwa ki seneng. Anake mangkat kerja, mantune mangkat kerja, ora katang kebukan putu. Lho niki tenan. Banggane wong tua neng anak, masa Allah dikudang-kudang anake, didongake anake. Nalikane wong tua kok pisah karo anak, maka setiap kata yang keluar dari mulut orang tua pasti dungone wong tua nge anak. Mula pesen kula Sri, dirungokke ya, aja lali karo pake ya Dik ya. Tenan Mas Hendri barang ya dirungokke tenanan. Sebab nopo dateng para tamu arep awake dhewe dadi anak ndelikke wong tuwa. Arep awake dhewe dadi anak ora gelem ngetokke baguse wong tuwa. Saben wong ki nek ngerti kabeh berhasil anak niku lantaran wong. Coba apa kula tekok wedang teh ki iso legi mergo dikeki. Lah padha roh lek ngkoki. Lho niki manggale ora enek sing ngerteni nalikane ndokoki gula. Ning kabeh ngerti nek legine wedang niki mergo dikeki. Anak saiki do berhasil, anak saiki do sukses. Dhisik-dhisike tetep lantaran wong tuwa. Bismillahirrahmanirrahim, Mbak Budullah. Ngibadah kowe marang Gusti Allah. Alhamdulillah cah Megelang nek bab ngaji mesti elok. Cah Glagah padake apa? Niki tenan le, digawa perkara Sri agek ikrok 5 ya ben ya Sri ya. Anake Suyono ya ben ning tibake entuk bojo ngerti agama. Alhamdulillah. Lho niki tenan sebab napa? Urip niku aja pedhot saka agama. Sugih monggo. Lho duwe pangkat ya monggo. Ayu bagus ya kena. Ning siji ngendikane Gusti Kanjeng Nabi, aja do nglalekke agama. Mbak Budullah. Wala tusriku bi sa'a, aja pisan-pisan nyekutokke Gusti Allah. Wa bil walidaini iksana, karo wong tuamu padha bagusa sira. Mula dateng para tamu, ayo bagus neng wong tua niku dalan kamulyan. Sebab napa? Wong sing paling ikhlas nalikane awake dhewe nampa nikmat, liyane wong tua ki gak enek. Iki tenan. Mula dateng Dik Sri, Mas Hendri dimulyakke jenengan, didadekke manten, tanggapke gong. Kajang semene okeh disewa kabeh ra ya elok ya Dik ya. Mung anake ben entuk kamulyan. Dihormati, diregani. Ya muga-muga dadi anak gelem ngurmati wong tuane. Lho nalikane anak duwe tresna, wong tua ya duwe tresna. Lho, imbang ana katresnanku ngono ora ya nek gendenge Mas ya.
jajal sak pupuh ayo ya akeh do dahar apa-apa kena imbang ora yo matuk deh. Neng omah ae rak yo kaget tanggane wah kok ra roh ra elok deh. Yo Quran pengajian datang godang among tansah aku di manise urip sangune mati rina wengi datang mali dikir eleng marang Gusti urip netepi janji pasrah sumarah garis ilahi aja citra sirani mas ing prasetyamu luhur ing pambudimu dadi sarana mulyane uripmu mulyane uripmu nama bu istuli utami maharimal akhlak kamul yang kinalikane wong duwe budi sing bagus duwe akhlak sing bagus wong diregani mergo sugih kiyono wong diregani mergo pangkat kiyono ning tibake wong iso nista lantaran sugih lantaran pangkat kiyo enek lah yo gajine pirang-pirang, bandane pirang-pirang miliat lah ya toh. Oh alah, bareng dicekel KPK, disidang lentuk ra iso gunuman kaya ngono ya alah. Mula dateng pini sepuh para rawuh, ayo dadi wong Jawa wulangane bae dinggu. Siji, aja gumunan. Lah ya. Perkara butuh ki daerah terpencil ya ben dompet ya paling kene iki ya butuh karo nguter ku ya de ya. Lah ya. Lah ya matoke melu etan kono ya ya de ya. Lho niki nyuwun sewu monggo aja gumunan. Diulang ngerti kahanan. Ngerti kawontenan. Sing nomor loro aja kagetan. Aja gampang kaget wong pengalaman padake apa. Ya. Jadi kan kau duduan ngingeti sindian kau pernah ya ayu ade. Engkau aduh lah ngingeti ya. Putih lah putih angger keringetan ditutul pupur. Lah kira tau roh neng omah ya. Ibu jatuh nih konco kuangon cili anak dede. Lah kui camondo antonggoku pak bayan kipi ya tuh. Ilah dalah. Dan ini tenan kalau mengajik matur monggo. Wong urip ki tibake ya wong sawang sih. Lah angger keringetan tutul pupur gek mesti ya saya suwe ya saya putih. Lah bojomu ki cara diopeni kaya sinden iki jane ya elok lho, Dek. Ya wong dalungan dirungokke. Lah ya toh, lah ya nanti bojo ayu kaya-kaya kok mangkat neng sawah jam 6 nek rung jam 12 rung bali. Ora meleng-meleng iki tak roh wonge, Dek.
iki cara pujiatun melok kleser rong dina ngono ya peyok kabeh ya ta ya teh ya. Tibake wong urip ya mung sawang sih. Aja gumunan, aja kagetan. Sing luwih penting melih dadi wong ki sing prasaja. Wong biasa iki menak de. Lho, rasa dadak gaya. Ya gaya iki kala mangsa ya kena, lha ning sok-sok kena kegayanan ki ya. Wong ya roh cilik amu ae ya. Akhir rada sregep salat sithik ngono nyalahke wong, ae ngono ya nek ya de ya. Ala kok ya ora ngerti cilik amu to men, men mikir ya. Lho niki. Mongko mulyane uripmu kudu diuti rinten lan dalu aja kenjo ing kewo bunga lan susah kudu dilakoni dipercaya karo Pak Suyono Mas Hendri. Anake wedok ayu diopeni diragati wis nyambut gawe. Dasare saben sasi wis entuk hasil. Lah iya to. Ngono keri-keri Mas Hendri teko rek mbok jaluk ki mbok ijoli pira Hendri? Mergo percayane Pak Esri karo jenengan. Anake wedok ditembung mbok dikeki. Ya muga-muga dadi anak sing iso pinercaya temenanan. Yo, etkon mantep no pilihamu. Yo, nidom rukun bareng-bareng. Sebab wong tuwa ki seneng nyawang anak-anak edo rukun. Ngatur nggih Mbah nggih. Di anak rong glintir kok gak rukun iki tiba sing lara malah mboke karo pake. Dolan ngetan sing kulon menteleng. Hooh, kono sugih. Bareng dolan ngulon sing entan genti menteleng hooh ndek iki bar kosolo rak ya entuk oleh-oleh apa nek wong tuwek nanggone anak ki dir weteng rak nggih mboten to Mbah nggih lho niki tenan mula kula matur nggo digawe sing rukun kanthi waton agama sing dinggo sing diyakini ditindakke lho niki iki lho dadi dalan ketentreman dadi dalan kabegjan dadi dalan kamulyan. Menawa Mas Hendri, bismillah ngawiti omah-omah. Muga-muga lantaran ridane wong tuwa jenengan entuk ridane Gusti Allah. Ditemokke mantene bareng rampung temu, pake mboke lenggah neng dampar, tibake anake dikon sungkem. Nggih ngoten to, Pak, nggih. Kon juwe njaluk pangestu neng wong tuwa. Bismillahirrahmanirrahim ridallahu fi ridal walidaini. Ridane Gusti Allah ki gumantung ridane wong tuwa luru. Oh niki dieling sing tenanan ben dikeki keberkahan. Sebab napa nek mung bab rejane jaman anak-anak saiki do sugih, anak-anak saiki do pinter. Ninggon keberkahan kadang-kadang malah do ilang. Mbok endisik buruh tani, pak endisik buruh tani, ngopeni anak enam nyekolahke nyatane ya rampung. Gitu Pak nggih. Dirabekke ya mentas. Lah ya, bareng saiki di anak loro nyekolahke kok sambat dede. Tantram urip katujuh linimputan rasa tresno asih jam rolas punjul limang menit lah ya kamangka mbah sepuh wae ngendikan arep njaluk jam rolas rampung kamangka bubakane ginayurung dinyangi ya de lah ya litas kunu ilaiha nggih sekedhik leh matur muga-muga dadi las sing bagus. Ngaten Mas Hendri, wong omah-omah ki golek tentrem. Mula litas kunu ilaiha,
perkara jenane Magelang monggo, nek pancen arep manggon ning butuh ya monggo. Lah ya tenan. Saestu ya muga-muga panjenenganipun Pak Suyono ya ikhlas nek anake wedok digawe Endri. Rek ya ora ikhlas piye wong salahe tembung mbok keke. Ya, sami ugi Bapak Mujahin Ibu Marsih kula suwun ikhlasipun nalikane Mas Hendri lenggah wonten ing Sragen. Oh, donga niku tenanan. Ikhlase wong tua dadi lantaran keberkahan. Litas kunu ilaiha. Muga-muga dikeki ketentraman uripe panjenengan. Ambangun keluarga Muslim kang satu baiti jannati, omahku suwargaku. Suwargane omah kok mergo bangunane larang. Kuwi ya nek lho Dik, manggon ning desa jugane di keramik niku bludrek gara-gara dilewati pitik ngono ya enak ya Dik ya. Lah witekne piye wong ya wong desa ki do ngingu. Angger pitik liwat balang go arit, pitik liwat balang go arit. Kira-kira sing dipitik nesu ora Dik? Lah sing balang liwat balang arit genti sokor. Lho niki nyuwun sewu, mula kula matur tibake wong sugih ki ya durung jaminan uripe tentrem. Oh, niki mula monggo dinggo sing bagus. Omah monggo. Sebab nalikane wong bangun omah kaya dene bangun agamani. Lho Mbak Sri Wahyuni, Mas Hendri bangun omah ya muga-muga dikumpliti dadi omah sing bagus. Nek Mbah Kalijaga gambar pondasine omah ki sahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cagake omah ki salat. Jenenge jenengan kula tau nang sambatan ngedekne omah wong sugih cagake mesti ya gedhe wadene wong ora duwe cagake ya ning jenenge ya padha le cagak. Mula nek nang sambatan ngedek ning omah kok cagake rolasan brencoh ya ben. Ya witekne ya enek nangka, enek mauni, enek waru. Sok-sok kae uleng tengah cagak 8 ae pojokan lor kulan kae pringori iki ya enek ya Dik ya. Sementara. Sementara apa semen semen samoe. Lho niki uleng tengah mawon ning kala wangsa nalikane ditangga sugih gawe omah cagak 4 meter gedene 20-an. Nalikane 20-an sambat lah ngedekne ngoyo-ngoyo ora melu. Lah ya sambat. Mula ya sok-sok ki ya nalikane wong nindakake agama kanthi kuat monggo ning nalikane durung kuat ya ben. Jenenge wong niku nek tekan titi wanci lho. Wong dikeki sugih ki ya seneng, agama dikeki kuat ya bagus. Ngono Bu, ewadene kadang-kadang awake dhewe wong wadon jare seneng perhiasan. Lah ya to. Hah, mung arek rewang kok dadak nyileh gelang ngono ya enak ya Dik ya. Candalungan kono Dik. Roh aku ya. Genah liwat kono ben diampirke padune kok ya. Nek nganu cah nguter liwat kok Dik, heeh. Ya Mas, gelang kalung iki kaya ngapa jajal? Alah. Nah, pengen aku ya an. Duwe gelang iki tiba ya seneng duwe kalung. Remen mboten, Bu? Ya, sok moga-moga sok minggu dikon melu ngiring manten yo ya. Gelange kanggu. Wiwit biyen tumekan
seprene Islam dadi agamaku tak ugemi rinten siang dalu aja lali salat limo iku dadi jagae agama dilakoni bebarengan kanthi ikhlas muji ing pangeran Ramadan nindak no poso bayar zakat padha tetep ana janji dosa kapungkur amre urip padha tetep syukur pondasine sahadat cagake salat iyo piyo pe poso Ramadan omah iki tibake agama tindak kaji den lakoni tondo bekti ing ngersane Gusti wiwit donya nganti akhir bejo mulya batin sarta lahir ewadini perhiasane omah ki zakat karo haji di kursi ya kenek, di pipet ya kenek. Ning penting kursi ini napa omahe, Dik? Lah enek, kula omah pisanan dikeki maro tuwa ki lawang rung duwe. Gedhek kula taleni rafia. Saestu buka ya dibiak. Lah ya rung enek ya, Dik ya. Lho, aja meneh kok teko lawang kursi, ndagas kursi. Dayoh teko ya jerengke kepang ya, Dik ya. Lho niki kula mengaji matur sing sadate kuat monggo salate kuat monggo Ramadan poso ditindakke monggo ewa dene zakat karo kaji ki nek duwe pengumuman nek duwe perkara Mbah Parno wis haji wis umroh lha ya jenenge juragan beras kok Dik heeh ewa dene bayan kok rung daftari rak ya elok ya Dik ya Loh niki tenan. Loh, mula aja dadak bingung. Lah kae wis kaji, kae wis umroh, ya ben. Ngono ae, Dik. Loh, iki bayane dompet iki krungu ora kuwi. Loh, niki kula mengajeng matur, Pak Bu, karep kula napa to, Pak? Sing penting iki pondasine kuat, sadate, salate ditindakke, poso dilakoni. Ewa dene tekan zakat, nek pancen duwe dibayar, nek ra duwe sing harus dijakati apa? Lah ini sok-sok ya rada ngrepotke. Atase cah butuhe kok nyawer pujiatun iki rak ya elok ya Dik ya. Pujiatun ki bayare wis akeh ya no. Meso disawer. Lah ya lho niki kula ngajeng matur zakat ki nek duwe, kaji ki nek duwe. Ewa dini jenengan kok di duit, alah anggar di duit ya kaji ya iso kosek. Umroh karo kaji ini tamu nih Gusti, arepon di duit nih radi kersake ya ndelalah. Wis daftar, wis manasik, seminggu kari budal kok mati. Enten buatan? Mula aja dipal, anggar di duit ya iso kaji kosek. Masih ngisor daftar saiki yang mangkat gedang jorong ewu telung puluh walu. Yo nek je urip. Neng yo wong daftar yo kena. Yo niki kula ngaji matur. Monggo saestu khususe dateng anak mas temanten dadi tulodo sing sae dateng para tamu nggo urip aja pedhot saka agama. Tentrem damai uga bagya anak
soleh lan solikah iku yekti. Muga-muga ndang dikek iki nugroho anak-anak sing soleh lan solikah. Pak istriku ndang diceluk Kakung. Nah, diceluk Kakung dah senenge. Kula ndek putu diceluk Kakung seneng kok. Lho niki tenan. Mantune teko, anake lanang teko, bareng medhuk ka montor, putune nyeluk Kakung, muni dompete mbake mencolot iki. Geger le are nyangoni. Lho niki nyuwun sewu. Nggih, Mas Yono, Mbak Suti, engko bengi nek nek mak glodhak menenge Yono ya. Rasa dadak teko enak apa Sri rasa kaya ora taun nom etono nawe kira ya wis ben demugi keberkahan nyartani temanten sarimbit keluarga ageng Bapak Suyono lumeberipun dateng keluarga kita sami amin Allahumma amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wal awalin wal akhiran kulli sahabati rasulillahi asmain Allahumma gfirli wali walidayah warkam huma kama rabbayani shaghira rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arkamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya lepat kirang nyun ngapunten Bapak Ibu astagfirullahaladzim wallahul muwafiq ila qawmitor assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek Titi Purno tausiah utawi sabdo tomo ingkang kepareng kawadharaken Bapak Kyai Saifuddin saking laladan Tanon. Ewa semanten tata upacara adat widi widono bubakan kepareng arsa lumadi. Dumateng jajaraning kridha dharma kepareng nyamektaken ubo rampe utawi upakarti bubakan yih uptata upacara adat widi widono bubakan kepareng kawadharaken pujangga dharma miniji Bapak Sukamto. Yih nedhengipun kadang-kadang kridha dharma nyamektaken. Oh nggih. Bapak Kyai Basuni nggih kepareng medhar sabda. Nggih. Kepareng kasemekaken. Ewa semanten wonten ngarsa handika purtamu gemelar paguyuban karawitan harta laras. Wah, aku nyambut gawe ning kene prindang-printing ae. Lah sing lenggahi juragan gong kabeh. Pak Gembuk juragan gong. Pak Bambang ugi juragan gong, Pak Resi walalah. Pak Carik yo MC kondang aku mlo prindang pritinge. Lah nggih. Ngaten. Nggih diaran ing siang menika ugi kabadekan video syuting duta. Duta nggih. Duta lumantar live streaming dados saged dipun pirsani saindenging bawana utawi seluruh dunia saged mirsani nggih paharjan ing siang menika nggih Mbak Dinda Lupi Hong Kong iki wis ketesuk mau nggih Mbak Diartun Taiwan Mbak Mona Lisa Hong Kong nggih Mas Oli Kurniawan Palembang iki mirsani walah Mbak Rara Kalimantan Timur dan lain sebagainya. Konco-konco Flores Mas Teplok sak konco. Nggih. Ugi mirsani. Gelaripun harta laras. Nggih, hamba bilih sampun satata tata upacara adat widi widono bubakan keparung katur sak cekapipun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa khatamul anbiya wal mursalin ala nabiyya ba'dah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Khotratul muhtaramin, para alim, para kiai, para ustadz, asate, tokoh agami ingkang sangat kawula bektosi. Punjuk pangarsanipun sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuan ingkang winengku sagunging pakurmatan ingkang sangat-sangat kawula bektosi ugi linangkung bapak pengemban pangembating projo labet karya tamtamaning negari ingkang pantes sinulat sinudarsono ingkang sangat-sangat kawula bektosi ugi kunjuk pangarsanipun sesepuh pini sepuh para bapak para ibu tamu undangan kakung miwah putri sedayanipun ingkang kula hormati. Nyuwun pangapunten ingkang ageng bilih kawula kapeksa matur dhateng ngarsa panjenengan sedaya. Inggih kawula wonten mriki kadhawuhan saking panjenenganipun Bapak Hadi Suyono sekalian Ibu Suti. Wonten ing ari kalenggahan menika panjenenganipun netepi saperangan darmin mon tiyang sepah amiwaha putra pawestrinipun. Nggih menika tasih leluri adat Jawi kuno mantu sepisan ngawontenaken bubak kawah. Mila bubak kawah kala namung kangge sarana nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dipun wastani bubak menika ngawiti inggih menika kawah menika anggenipun palakrama Bapa Suyadi sekaline Bu Suti ngantos dumugi ngemah-ngemahaken putra pawestrinipun. Mila dipun ngendikaaken inggih menika jejeripun Bapa Suyono dados Prabu Joko Lolono jajah praja milangkori akhiripun pinanggih putri sejati dados garwa piniji. Sak sampunipun dados garwa piniji akhiripun gesang kekeluargaan wonten ing padukuhan butuh mriki. Anggenipun kekeluargaan Bapak Suyadi sekalian Ibu Suti mboten dangu Ibu Suti kalau wau nanti amanahipun Allah Subhanahu wa taala handar bini. Dumadining menungso ana nggo garbane ibu dipun ngendikaken Eka Tirta Dwi Maya Trigatra. Eka Tirta mengku karep bilih dumadining menungso ana nggo garbane ibu Eka Tirta 40 dina kang sepisan isi wujud bibit cangkem wong lanang utawi nutfah. Dwi Maya 40 dina kang kaping pindhum dados mudghah utawi getih kempel. Trigatra ngancik sekawan dasa dinten kaping 3 menika sampun alaqah utawi sampun maujud. Mbok bilih Gusti Allah ngersakaken maringi putra kakung sampun saged pun bentenaken Gusti Allah maringi putra putri. Anggenipun bobot ibu Suti kalawu sekawan dasa dinten kaping 320 dina utawi sekawan wulan. Menika dipun tasakuri nyuwun donga dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi saged wilujeng ingkang ngandhut lan ingkang dipun kandhut. Ngancik 7 wulan anggenipun bapak ibu Suti kula kasatase kalajengaken nggih menika dipun dongaaken dipun sedakoi nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala ing pengajab kangge tafaulan dhateng Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salam si janin wonten nggo garbani ibu Suti kula saged sampurna jasadipun sampurna akalipun. Mbok bilih Gusti Allah maringi putra kakung dipun paringi putra ingkang soleh. Mbok bilih Gusti Allah maringi putra putri dipun paringi putri ingkang salihah. Anggenipun bapak ibu Suti kalajengaken sangang wulan sedasa dinten akhiripun nglahiraken mijil putri asesirih Roro Ayu Sri Wahyuni. Wonten ing arika lenggahan kalawau sampun dipun kersaan Gusti Allah dipun paringi jodho nggih menika sampun kalajengaken ijab kabul kalian nak Mas Bagus Suhendri. Saya sampunipun ucap kabul kelaksanaan kanthi wilujeng mboten manggih alangan setunggal menapa kalajengaken wonten ing dinten menika dipun wisuda panggih miturut adat widi widana ingkang tasih lumampah wonten ing padukan butuh mriki.
Ing pengajap putra temantene kali mangke anggenipun gebyur lelomban madereng bebrayan agung saged mujudaken keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir lan batosipun saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nanging putra temantene kali kula badhe mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dereng kagungan menapa-menapa kapeksa nyuwun pawitan dhateng panjenenganipun Bapak Hadi Suyono sekalian Ibu Suti. Panjenenganipun boten kawenehaken namung nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila dipun ngendikaken sesepuh nggih menika panjenenganipun Bapak Suyono. Ngawontenaken sidhing karo ngempet dawa 5 nutup babahan hawa 9 mandeng pucuke ngrana ngeningake Aji Panca Ndriyanira Panca 5 Ndriya pengangen-angen. Pengangenanipun lahir tumusing batos Bapak Suyono teklan Ibu Suti kula namung nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kangge pawitan putra temantene kalih saged mujudaken keluarga sakinah mawaddah warahmah dipun paringi sekawan perkawis ingkang sepisan nggih menika ubudullah rabbi wa rabbukum inggih anakku sakloron sakwisi ijab kabul lan kawisidon panggih bisa mujudake keluarga sakinah mawaddah warahmah aja lali nggih anggonmu manembah ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih wabil walidaini ihsan bekti yongger marang romo lan ibumu. Ingkang angka tiga ijtihadu bil khair tansah budidaya maring pegayan kang bagus. Bagusi anggonmu manembah ngibadah maring Allah, bagusi anggonmu bekti marang romo lan ibumu. Ingkang angka tiga nggih menika ingkang angka sekawan utahe terakhir. Inggih menika tarikul anil ma'asi tinggalo kabeh perkara maksiat. Tegesipun gesang bebrayan tansah ta'ato dawi Allah ta'ato dawi Rasulullah ngedoi kabeh larangani Gusti Allah ngedoi larangani Rasulullah. Ingkang terakhir nggih menika gesang wonten naunganipun negari kedah ta'at sedaya dawuh-dawuhipun negari lan nebi sedaya perkawis ingkang dipun awisi dening negari sekawan perkawis insyaallah kangge gegebengan kala wau gesang bebrayan putra tempat kalih Gusti Allah ridho maringi keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir lan batosipun saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Wonten ngajeng menawi peralatan ingkang sampun kasamektakaken rakitanipun para winasis kuno minangka kangge donga tata lahir kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila dipun ijabaken sangandhapipun tarup agung wonten payung agung sangandhapipun payung agung wonten duwi gendaga siti. Menika mengku karep bilih wong Jawa iku yen mantu pasang tarup tegese taro aweh weruh sanak sederek kadang kadean. Wisudaning putra temantene kalih kala kasurun rawuh mboten sanes dipun suwungi durung donga lan pamujinipun. Sasampunipun pikantuk jurung donga lan pamujinipun pinisepuh para rawuh ing sedayanipun ing pengajap nyuwun pelindungan ingkang agung mboten sanes namung nyuwun pelindungan saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ingkang dipun lindungi Dewi Gendaka Siti dumateng putra temanten kekalih sebab putra temanten kekalih kala wau tasih anak turunipun nabi Adam ingkang dipun ciptakaken saking lemah. Mila gendaka kalih ingkang sak juga kawasan tanan gendaka mulya ingkang sak juga gendaka suci isinipun menapa kita buka kita nyatakaken gendaka kalih kala wau. Mila dhateng panjenenganipun Bapak Pisan niki dipun buka tutupipun Pak. Dipun buka Pak. Niki dipun buka nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Paniki mriki. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene gendaka mulya isinipun wi gembili kawak pari kawak jagung kawak dele kawak menika kala kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi donga tata lahir nyuwun dhateng Gusti Allah ing pengajap sak kawak-kawake pari kawak jagung kawak dele kawak Gusti Allah paring rido mugi-mugi mangke tasih kawak anggenipun gesang kekeluargaan putra temanten kekalih saged anut runtut reruntungan ngantos dumugi kaki-kaki nini-nini dipun paringi jembar rezekinipun ingkang kathah halal tur barokah dipun paringi tetep iman Islam nipun istiqomah ngibadahipun dipun paringi wilujeng wiwit donya ngantos dumugi ing dalahan amin ya rabbal alamin. Ingkang sak juga gendaga suci sinipun menapa dipun bikak malih Pak setunggal Pak. Monggo dipun bikak malih bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin dene gendaga suci sinipun tertoro sejati tegese
Rasa sejati sejatine rasa wong omah-omah iku bisane ayem lan tentrem lamun ana wong lanang duwe bojo wadon sing tansah taat lan bekti dhateng kakungipun. Mila tirta rasa sejati kalau sakepa rumesep wonten ing manahipun putra temanten putri dadosa wanita utama wong wadon sing nganggo aturane agama, aturane keluarga lan aturane negara. Insyaallah menika saged bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados dhaipun Kanjeng Nabi baiti jannati iso mujudake keluarga omah iku minangka dadi swargane wong kekeluargaan. Amin ya rabbal alamin. Para bapak bini sepuh sesepuh ingkang kula hormati, mbok bilih mekaten bapak kawahipun Bapak Suyono lumantar kawula kanthi jurung donga panjenengan sedaya para bini sepuh para rawuh ing sedayanipun, mugi-mugi hajat panyuwunanipun Bapak Suyono sak keluarga saged kaijaban saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun paksesan panjenengan sedaya mbok bilih panjenenganipun Bapak Suyono sekali Bu Suti menika mantu pisan bubak kawah sampun mekar jati dirinipun nggih Pak nggih. Amin. Gusti Allah paring ridho menika nek cara ngendikane wong sepuh Bapak Suyono Ibu Suti menawi kagungan ilmu kasepuhan nggih suwuk sembur pun mboten malati Pak niki ndang dadi wong tuwa mawon. Mila saking menika saderengipun kita tutup monggo kula suwun maos donganipun maos donga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kula ingkang maos donganipun panjenengan sedaya kula suwun ikhlas ing penggalih maos aminipun mugi-mugi mangke Gusti Allah ngijabahi menapa dados panyuwunipun Bapak Suyono sak keluarganipun sedaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin wa hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jikal karim wa 'azimi sumanik. Allahumma ighfir lana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li ustadina ustadatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al khiyai minhu wal amwat. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Qodi al hajat hajatina wa hajatikum khususan hajati Bapak Suyono wa duriyatihi wa na'udhu billahi min bala'i dunya wa min fitnati masyikhi dajjal wa min adzabil akhirah. Allahumma ali bainahuma Mas Endri wa Mbak Sri Wahyuni kama alabta bainahuma Adama wa Hawa. Allahumma ali bainahuma kama alabta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma ali bainahuma kama alabta bainahuma Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Sayyidatina Khod jadal umrah. Allahumma barik umrahuma, Allahumma barik ilmahuma, Allahumma barik duriyatahuma, Allahumma barik rizqahuma, Allahumma ja'alhuma umran tawilan nafian mubarakan wa sahih ajsadahuma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma sabit imanana, sabit dinana, sabit islamana. Allahumma ja'alna ya Allah ngarusaini min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al wa iyahumma min ahlil bid'ati wa su'i wa dhair wa ja'alhumma min ibadika salihin wa ja'alhumma min ahli salat wa ja'alhumma min ahlil quran wa ja'alhumma min ahlil akhlaqul karimah wa ja'alhumma min ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuwasi'u biha alainal arzak wa tuhassinu biha lanal akhlaq wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten saking kawula kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Akhiripun hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal ngafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Toto upacara adat widi-widono bubakan wis keparang titik purna ingkang keparang kapadharaken pujangga dharma winiji Bapak Kyai Haji Basuni saking Kedung Upit. Ingkang menika uba rampe utawi upakarti bubakan kepareng kasengkeraken purwa madyawasana wis pareng paripurna tata upacara dhawuhipun Sri Temanten Sarepit nggih awit pikantuk
barokah saha rahmatipun Gusti kemurbeng dumadi saha tumetesing dharmastuti saking sang yo para tamu satemah mahanani dawuhipun si temanten sarimbit manggih suka Basuki Widodo Yuwono kalih sing sambe kala amin amin ya robbal alamin. Ewa semanten Bapak Mujayin sarimbit Ibu Sumarasih sakadang sentono saking Magelang ngersakaken daya-daya kundur mboten ateges kebak raos panundung saking Bapak Suyono sariti Ibu Suti sakukuban. Inggih hamung kinaryo hanjang kepiran tamaning gatra wacana ingkang sampun rinantam saking para pangarsa. Inggih menika kunduripun mangke nderekaken lujeng kundur mugi-mugi samargi margi tansah nyandunga. Sekar cepoko mulya sawaku lagipun prapteng dalempun sowang-sowang kanthi lujeng. Sak pengker panjenengan sedaya kas taksih kasuwun donga pangestu. Inggih rumetah dumateng Bapak Suyono sarimbit garwa putra kulongso mugi-mugi anggenipun mugi ganti purwa majusana tansah manggih rahayu lajeng nirbaya ning sambe kala amin amin ya robbal alamin. Sri temanten sarimbit giya kakandhi jumeneng jajar wonten sangajenging kori para jiwa badra siyasa keparang dherekaken kunduripun sagung murtamu. Kula pribadi mongko pambiworo hang lenggana handodo sosro taksih cupluk baluling seserpan cupet cetak ing pangatosan babakan paramo sastra hamba pilih wonten atur wiras kula saklemah datan runtut mawantu-wantu tansah yun ageng ing sih pangaksami puput pepet pepunten ing atur bilahi topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwin duwin matur duwin yis pisan malih Sri temanten sarmit kiyo kakandi jemning jajar wonten sangat jenging kori para jiobodro siyoso kahyap romo ibu among tamu kakung putri kepareng darakan kunduripun sagung murtamu putu pangeson saking keluarga kepareng kalajengaken manggih sampun titip purono jengkaripun Sri temanten sarmit tansah reruntungan candrane. Thank you.
jeging paripurno lampahnya pocoradyat temantenan ingkang rinumpaka penyanipun Bapak Paimo saking bolo gihawe saking hajat penyanipun Bapak Suyono Ibu Suti genyo kepareng hana tepi reh dara maning ngasepuh mantu daupaken anak ayu Roro Sri Wahyuni ingkang sampun kepareng jinatuk rami kalian Bagus Suhendri putra jalu penyanipun Bapak Mujayen Ibu Sumarsih saking Ngampel Kecamatan Wuluhan Kabupaten Jember. Oi. Te yo kenal. Inggih kanthi mansat kriketing niat penyanipun Bapak Suyono dipilih rinten dalu penyanipun kepareng nyapektaken panglipur. Pagiyuban drawitan jangkep harto laras gongso kagunganipun kadang sepuh Bapak Sipandoyo ingkang kasuh dening penyanyipun Bapak Marso Sujarwo. Ya iya. Sinambin rantos poro-poro ingkang kepareng hanggayengaken hajatipun yanipun Bapak Suyono semoga kadang wiro pradonga kawalik songo mulih lesantoning budoyo. Sang soyo daru araras abjar lintang kemedap Titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karyaning pujiani Thank you.
Sugeng rawuh Pak Kormatan katur penyanyipun Bapak Mayor Suroto. Mayor Suroto. Suni berkah pangestunipun Pak Suroto. Mbok bilih dangane penggalih. Oh, ledekan iki sing. Ya, sabar. Monggo Pak Suroto sinambi ngrantos. Wawangsane prasujana tuwin sagung wiku winase nama ditunda ya Pak. Mumpung ledeke dia openi sing sak apik-apik. Lari cilik-cilik men. Hah? Lari undul kabeh. Murwani atur panglipur. Gamyong tayub. Gambir sawit Pak, bablas ning semu lali janjine. Ya. Sore
Jack Se. Ayo. Spesial Sugeng midang takan anak Bagus Warno. Eling-eling di jamane semono nalikane ning sih kandha tresna ning sih janji tresna wawase ning nyatane bos orang Satno. Wah, sing duweni tegoan. Yo digoyang sesarengan harta laras. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Wong sing ora gelo kadung jandan kus ora teko. Punten banget. Ponang mik wangsul pengendali woro matur agi manuun. Jih sebanuun Pak Carik. Gogi kata MC sampun kepareng
merwakani ngaturaken pesan panglipur gambir sawit. Nggih, mbok bilih sowan kula kepareng sinenggoyong kadang waranggana diwihangga sugo bati Mbak Pujiatun ugi Mbak Kuswiati waranggana beksa wonten catur hangga sugo bati Mbak Sri Bunder, Mbak Dwi, Mbak Wiwi ugi Mbak Anita. Nggih. Nggih, ugi sowan kula sinengguyung Bapak Padi ingkang piniji mangka pramugari. Monggo Mbak Pujiatun. Nah, saking kersanipun para pinisepuh sinom nyamat. Alah. Nanjake sinden larang. Nggih, pamboten kula MC nggih larang. Nggih, kula saawan niki mengke 900. Sanganggon. Nyatus. Gone iki akeh men. Lah nggih. Walah. Monggo Mbak Pujiatun. Pamboten ingkang kagungan mobil kanthi nomor polisi AD9312. Nggih kepareng kasuwun geser sawetawis hawit mobil wonten ngajengipun badhe medal ngeten pamboten. Mobil nomor polisi AD9312. Nggih. Oh iso. Lambi putih suwe pundak ka entuk milih ya sak candake ngono ya ngono Thank you.
Barat Allah Jawa Timur sindane sehat MC ne panjang umur ngono e ya ngono ben bakus. Monggo Mas Karmo. Aku MC kayane gede loro ya ora apa-apa. Mas monggo. Serep. Siji blangkrah. Ayo. Ya ngesok ngesok muda sumuk sumuk sembah nuwun Mbak Pujiatun. Wah, sindeni nek becik ning kuping ya iso kleler-kleler. Sindene aku nek kuping iso kleler-kleler. Kuwi tegese iki ning kuping bening ngono lho. Nggih, para gawe sami rawuh, kinaryo hemnewansi mbujeng wedal daya-daya ngaturaken beksan sepisan saking ingkang hamengku gati. Nggih, kawit saking suka bingahing panggalih karawan hantiko poro tamu keparingpun mundut gungan iket gambar luwak ya iket gambar luwak ladrang selamat udang anak lah lah eh Jis sembisan malih ing kekagungan mobil Xenia. Nomor polisi AD 9312. Nggih BB, nggih BB kaperang nyuwun geser sawetawis. Mobil Xenia kanthi nomor polisi AD 9312. BB. Ing kekaperang nglarai jemenipun ingkang menggugati wis kabiji saking kadang pramugari bapa padi kasuwun donga pangestunipun daya-daya cengkar saking palang mancing majaning sasana budaya sinubagya ungeling ladrang slamet ngudang anak. Kadang Widiwati Larsati Wusatoto semoga ingkang keparang hang lari jumenipun ingkang kagem ganti nyuwun donga pangestunipun. Thank you.
bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis sok yen gedhe pinter basa Inggris. Jomong pijer nesu srekep ponggon musinau sok yen gedhe dadi bu guru aja mung jerat-jerit tak kodhang dadi pengrawit sok yen gedhe nggo golek duwe. Sepanuwun ingkang kagem gugati wis kepareng merwakane beksa suka pratodo lamun toko rining suka parisuka langen beksan tayub ustinar buga nggih mudi dawuhake kadang pramugari daya-daya ngaturaken beksan kaprajan nggih ingkang kepareng kapiji nyuwun berkah pangestunipun Pak Care ngaten. Oh Pak Lurah, lah kok mau rono ledheke mau tek rono lho nggih menika waranggana beksa ugi sinebat ledhek nggih. Ledhek menika saking lingga basanipun ledo. Nggih. Ledo niku nggudo. Mula nek MC ora kuat godane mulih ranggo kaya ya enek eri kae contone. Lah nggih ngoten Pak Cari nggih. Sujune kene MC beriman. Nggih, beksan kaprajan kula lumati. Yesi sinubagyo swala gita goyang goyang kendil kok goyang kendil goyang kendil nggih swala gita goyang kendil la oi Anita Inggris ayo yo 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 yo
Semoga nun ingkang kapiji nyuwun berkah pangestunipun. Daya-daya panci wonten sasana budaya. Sorplek ana carane ditunggu.
bojone. Ala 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 keang keang. Ala kentil dik. Ala ala kentil kentil. Ala keang keang kentil. Kentil keang keang kentil keang. Ngantuni si garane ayam bangun agarane. Ala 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 pak care keang dik. Ala pak care. Ala kentil. Ajan murung wis ngicipi aja ngono mas la kepiye dik aja ngono mas kalapan piye penake piye penake ngono oh ngono ngono wae kembang rawit treklek treklek kacek selawe pilih Kaprajan wis keparang titi porno ingkang kasarir mongko panglaras Bapak Carik Desa Karanguji. Nggih. Keparang aturaken tempilan selingan nika katur Bapak Lurah Desa Kedungupit. Nggih kasuwun donga pangestunipun. Nggih, sesarengan paguyuban krawitan harta laras sinengguyung sound system Gimong Rembaka kagir langsung Radio Mangkala Putra FM. Ugi kabadikan video syuting duta. Nggih, katur monggo Bapak Lurah Kedungupit. Nggih, nyuwun berkah pangestunipun. Ya, disepati ca. Ben gumyak. Monggo Pak Lurah Kedungupit. Oh, wakil nggih. Nggih, wakil mboten napa-napa, penting nyawer ngono. Dan penak dadi lurah niku. Kanten perintah dados nggih nderek nyengguyung nggenipun dados damel Mas Sri Suyono mugiyo rahayu wilujeng mboten nangan setunggal kaliyan punapa. Amin ya rabbal alamin. Nderek digarap janjiku Mas. Tidok, Pak Carik kopi. Pak Carik kopi sih.
kok ngelamun jan tenan dhewe ayo. Semanuun kinarya selingan wakil jake Bapak Lurah Desa Kedungupit. Nggih daya-daya ngaturaken pesan pakromatan. Sampun kepareng lemadi ungeling ketawang puspa warna angkleng. Nggih kadang-kadang harta laras. Nggih beksan pakromatan katur kula sekolah lenggah ngaten Pak Carik. Nggih ketawang puspa warna angkleng.
nyambung kabel penjanipun Mas Paimo kidalang saking bi Bolo Bolorejo. Sambung macam Mbak Put ya. Iantun saja eleh demes. Hah? Pion kabeh kuwi ya. Gak nang matrine. Cengkang urip ya. Kang Rawuh katur menjanipun Mas Mugiarjo kang kagungan gongso Mugi Rahayu. Yeah.
jangono, jangono. Owe ayo, pena yo mas, ayo najo neng butuh mas, kane mas yo no yo. Ayo rene-rene mas yo rasa boleh yatno magru yo sana kene sama sabuk macan sitedang maton roto irama sregen pakurmatan katur penyanyipun Bapak Mayor Suroto. Pangapunten Pak Di Suroto, monggo. Ugi mangke irama sregen penyanyipun jurakane gongso mugi raras. Wah ya. Matur nuwun Mas Parjo. Tarik sepuh, poro pinus sepuh, poro rawuh, langkung-langkung Mas Suyono sekalian ibu. Mugi-mugi anggen ibu nampu gati, purwa madya wusono saged saya mengatakan. Alhamdulillah. Nyuwun ampunten nyelatur, bilih arisan wonten ing wulan April, mangke manggen ibu wonten dalimpun Mas Parmin Supir Mbak Arjo, kagungan kerso mantu. Mengatakan. Kula pun suwe mboten nyanyi Mas Sari. Jenar njaluk kacu biru. Mas Gun ingkang nyuwun ning mangke dipun lajengaken anu Mbak Pujiatun. Pak Min. Caping gunung terus kacu biru. Padha niku. Bakule pari gak bos yo, bakule pari gak bos. Terima kasih.
Masih Romo Sragen. Pangapunten Pak Mayor Surata niku wau mboten kacuk biru ning kacu-kacu. Nek Jawa Barat iki kacuk-kacu. Kacuk-kacu. Iki nek pacamat sambung macan kacu-kacu ngoten nek pacamate sambung macan. Iya. Pak kehormatan katur biyanipun Mas Mugi, monggo dal katur purna panjenengan mugi mangke Romo Sragen biyanipun Bapak Lurah Sepuh ugi biyanipun bayan sing kondang dhewe sak Kabupaten Sragen Al Mukarram Jumadi Pak Jum. Wah ya. Kaya ngono piye ya. Monggo Pak Mugi. Nah. Wong elek-elek wong pujiatun yo ora bakal lali kok. Nggih, matur nuwun Pak Carik. Wah, basare gento-gento ning ngono kabeh. Mboten ana apa. Kagem ngregengaken ing pun kagungan kersa Pak Sri. Nyuwun pamunten. Swara elek kok tok nesik iki. Iku sing burine ndah nyamenge. Nggih kagem ngregengaken swasana ing sak menika monggo. Iki karo sing etan ya, aku nek kulon kualat. Tandha mata yo. Yo. Monggo Pak Bayan. Aku tak disisik gak apa-apa ya, Mbah. Oke.
Monggo sesarengan paguyuban Harto Laras. Pimpinannya Bapak Resi. Senajan toh orang misro, tanda mata sing tak tampa. Senajan abong sepene, ngiling ake kabel lakon kaya rembulan lumaku amadangi waci telu kaya tumete sing banyu elingake ing jroning atiku. Simpen ono kamarku dadi sule seli ramu tak simpen ono kamarku liya wetu bakal ketemu. Oh, sesarengan Pak Guyuban, Harto Laras. Seniwati nih Mbak Pujiatun. Mbak Pujiatun. Karo Karmati. Senajan to ora misro, tanda mata sing tak